Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Emak Legini Keluarga Sederhana. Ki seperti biasa ki Mang Mayo pemirsa. Pisang kukusnya wis mateng. Terus singkongnya wis mateng pemirsa yo. Jadi pirang-pirang dino ki mae mangane senengane yo sing dipendem-pendem kuwi. Terus kaya ngene. Iki pemirsa, wis mati. Ubi rebusnya pemirsa, tak kasih garam. Jadi mulutnya itu loh. Emang kurang blomot ya pemirsa. Wis. Nek kurang ambil lagi. Sekarang ini pemirsa. Tak tutup. Mari kita makan. Ya makan ya. Pirang-pirang dino ya mangane wis ngene iki. Enak. Enak, Mak. Enak banget. Sing luwih enak mangane ya sing ngene iki pemirsa. Ki rondok meneh, gebras-gebres meneh pemirsa. Ape mari ndang wis nganu meneh. Pakai bar mandi seger pemirsa. Ubi. Singkong. Singkong rebus. Ya. Ngupil. Ngupil pemirsa dekne. Tangannya sibuk ngupil di. Karena ya wis tak pangane dhewe. Nek ingin mulang kelemahan melok mangan sithik mesti wis gak enak. Enak sing iki. Sing jagung godhog ya muni gak enak pemirsa. Kuwi muni gak enak. Sing enak apa? Kaya ngene. Wis. Iki rencana gak pahit. Anak asin-asine ya kuwi. Iya, jatuh. Iya, bleber-bleber. Enak banget. Jadi gak enak. Enak. Kok mau lagi ya? Lah gedangnya cuma wis bar mangan. Niki kok gak mangan pemirsa. Mbah iki kena apa nek ora nek ambek sego tek waduh iki lho pemirsa. Iki main gramnya pengen ganyong urung pemirsa. Urung entuk. Kene ono ganyong kan manis ya. Nang pasar kemungkinan ya ono tapi nang pasar nek gak ambek blonjo ki percuma. Blonjo nek tinggo ngisi stok ora cukup duit 300 pemirsa. Wis irit-iritan. Sekarang ganti pisangnya pemirsa ya. Pisangnya pisang raja. Tak tahu bawah. Iki gedangnya urung patek mateng tenanan pemirsa. Bisa serondok mengkel loh. Saya serondok mengkel tapi yo ketoke wis legi. Iki enake nek dikukusi kaya ngene. Entah. Piye? Tang.
rene. Apa nanti ra iso transi kendaraan. Montore mae, nggo montore pake mae ra iso pemirsa. Tahu mari mogok ning dalan dadi mae kanji. Terus wedi pemirsa, mending omah sing metu ben pake. Nek ngene iki nang weteng ra kudu muntah. Terus kok kudu muntah. Nah, nah, wis. Wis. Wis ada. Nah, terus kok nanti suwangele mbah pemirsa, mak wis beratus ndang ndek ora gelem. Kok ngaji ora. Enggak, Pak. Terus bukan ngaji. Nah, terus. Nah, terus. Oh, pencak wong anu. Enak pemirsa nyakem perong. Majal siram rene. Oh. Kamerane ngatuti kowe. Piye? Loh, ngatuti ya kamerane kok mlaku dhewe. Pak. Oh. Ya. Nyatu kok. Acungnya. Acungnya tahu ya? Wih, mak wis salin. Apa? Apa? Nih, Mak. Lah kowe rong adus mak wis salin kok mbok usep-usep iki rusak kabeh. Niki yo. Enak bentar. Kena Mas Andi sepi pemirsa. Kayaknya sih tidak konten. Nah, iki mak dhewean. Pak ini wis kerja wis mulai ya kesel. Iki yo repot nek dolanan. Jangan terus bukan tapi bersama. Terus tapi nek bar ki awak yo panas neh padha ae. Nek didusi wadem jegigil. Engko nek wis yo ngene iki sumuk panas. Mau lagi ndak? Wis warek pemirsa, man loro. Minyak. Patok nang ngiklik ning dodo sesek. Gratis, Mak. Betul. Terus seperti inilah seru. Sendal mungkin, Mak. Terus dari Pak. Sedang Dewi. Kuwi lho wi, kopi lho. Terus orang wis dijahit. Kuwi nek jahitan. Lah, iki mbok terus gak apa-apa nek iki ngletek. Berarti sendal keteplak. Podoan. Di situ. Iya kuwi gak apa-apa. Iki mbok telesi wis jahitan kuwi nek mbok telesi. Wis netes pemirsa. Tak tetesno 6 mok netes 5 pemirsa. Dadi sing siji kopior.
Meski untuk iya untuk sementara dikurung selama 2 minggu. Ben pusere coplok. Kok ben ora mati. Alhamdulillah wis tuntas. Udah ngaji pemirsa yo. Udah ngaji. Ini dekne ngaji berangkat sendiri terus. Pitike wis dikei mani. Ora gelem metu. Syah. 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 Ha, syah. Ha, metu. Ha. Aja wi. Aja nggo kuwi. Kok lanang. Hah? Kok lanang katokan. Ngono ki jane apa wi kudu mbok plirit, mbok apa ben kena apa? Kakak enggak mau langsung deh. Lah wong kuwi lho lemes ora kaku. Madhep rene jajal. Wes, sini om. Madhep. Kena apa ngono kuwi? Mari kena apa nek mbok kudune iki dikei sing kok penggaris. Kalau kresekem dijupuk di bodol. Men mbok dolanan ae. Dekek ning tas kuwi kan kresek apik to. Lah kowe mbok kok endi? Wong wah diuntel kabeh. Wong sepedae ndi? Sampai 5. Wah, lho wong. Piro les duwite kok suwe men? Sitok. Lah kok suwe men? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, lali sendalnya salah. Wes nggo kuwi lah gak apa-apa. Ora kuwi malah kowe engko leren benekno neh ke sepatumu lali ra mbok kek ning panggone. Iya. Wes. Nek iki engko nek wis nek ape tok omahe Panduti ning dalan tak coplok. Karek mlayu. Nggo angkringan. Lah mbok kek kono kok salam. Hah? Alah ra usah. Wis toh. Iya. Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pik. Kuwi mau duwe ya pemirsa berangkat ya wis pokoke enek ae. Apa? Solae tingkae. Payung lah. Urip.